Jaga negara awet. Nek ora sing jaga engko ndak ana banyu sumuruping dom. Dom suruping banyu kok banyu. Yen kaya mengkono Kaki Semar, aku monggo suwang-suwang makarya, Den. Ayo, melu aku. Mulat-mara Sang Arjuna putra jagat Dewa Bathara kaya mengkene nggonku kepengin nglabuhi para pepundhen Rama Janaka ana ngendi Arikala semana kandhek Dyan Abimanyu ingkang ngupaya ingkang Rama kandhek wonten Langgung Praskawanan angin kang saya gedhe mandira kumrasa datan kanyana-nyana keprangkul wadya bulungtu
kebek-kebek kaya melu susah yen to bisa muwus pandene sang Pandu putra tan melu minto nagrinipun lir Sekar Tanjung Ambelasa kaya kacu melu sedih kingkin wah adi wonten ngopo ge wala dalah dadi iki ana pratandha lawa-lawa kumandul mau wah ora nduga ora nyono jebul bakal ketemu Satya ditakoni wah kula tadah dala mangsa wae kula untal marang engko dhisik rungokno yen to tak senggara cilik kaget gedhe ngragap tubruk tadah wah kula dhisik kula remah-remah balu wae kula sesep-sesep niku kok kaya seger temen Satya bagus ngaku sapa jenengmu ngendi paranmu genti aku takon kowe buta saka ngendi sapa kang dadi praceka lan dongko apa junjung dongko junjung praceka ati wah tak takoni ora kaget malah semaur yen takon karo aku buta saka kiri kadasar jenengku Branjang Kawat wah sing mburi sapa aku Watu Binoto aku takoni udah ganti aku takon kowe sapa jeneng takon karo aku Satya Tanjung Anom Abimanyu ya Angkawija alah kena tak pringkake becik aja mbacutke laku awet iki dudu dalan ning satriya bali kena mbacut ora kena ya palalah ora wedi nyawang barisaning buta pating jenggelet sirahe buta tak sampar tak sandung nyerimpet sikilku tak tigas jangan kemendel monowani wah ngatos-atos kira-kira wah ngatos-atos wah yen kono kowe tok semingkir iki wong kira ngapira yen to tak rasake ngidak kapuk kowe ora penting cukup aku wae kira-kira wis kowe nang mburi sik ngregon-ngregonku nggonku arep cempalikan oh nggih mundur ya dia kan Noldi ngancani Budi Budi ngendi to polsek kaya rontok medit malah dalah Abimanyu onong paran sadurunge kowe dadi kwanda dadi panganing buta Balya apa ora ngeman bagusmu buta ora gelem semingkir apa kelakon tak tugel babu najan to katya kadang dewa kendhita memang kelakon tak sabetke kumudha rasa gogok iki kamu
Gatotkaca ngrayi ngaturaken genging panuwun Dimas Abimanyu. Ana ing tengah ngalas Artindak ana. Lo ngendi Dimas? Badhe madosi Kanjeng Rama Kang Mas Gatotkaca. Ya wis. Wektu iki Dimas Abimanyu malah bali wae ana negara Ngamarta bebarengan marang Kakang La Rama Janaka ana pundi. Para pepundhen lagi digoleki karo Kaki Badranaya. Yen kados mekaten monggo Kang Mas Gatotkaca kundur wonten kraton ing Ngamarta. Ayo Dimas bebarengan.
sumupeng iwengeruna kat dinetraning karapuk sabdaning kukila ingkang nigara saketer kene tunganing kung lir wuwu sing pini panca pepetoking ayam wono kakang kaneka kencang warudaya ngludur yang adi guru ulun bakal minta katrangan kadiparan kakang rada anggone mbujuk para Pandhawa luwih-luwih Janaka apa wis kasembadan kakang kaneka lho ya keparengan lajeng munjuk atur wonten ngarsanipun Di Guru dinten menika ingkang Raka Suntuk Pangudal-udal sampun kasembadan mboten ngemuaken boyong Si Arjuna apa kabeh malah Pandhawa melu ulun mundhut presa lah senajan to ora kabeh nanging cacah papat Pandhawa kang melu ulun munggah ana kayangan malah sak mengko ulun wis utusan marang Yana Madiwati kepiye carane banjur para Pandhawa wis mlebu yen to sinawang kaya mlebu bale marcu pundha nanging jatine wis disotke ana ing kawah Candradimuka apa bener kang dadi ature kakang kaneka Yama Dipati leres Hyang Pukulun Pandhawa sampun kula lebetaken tata lair wonten bale marcu pundha namung astanipun sampun mlebet wonten kawah Candradimuka bawana langgeng yen ngono kakang kaneka putra kados pundi niku malah ingsun keparengake kakang Rada utawa Yama Dipati banjur tungguhen ana ing kawah yen to para Pandhawa wis kaperlaya aja ngasi katalumpen pasrahna marang anak-anakku baju barat rada dedalan kedunya katon kalaweran tinampa sanjang Baruna menawi mekaten dawuhipun Hyang Pukulun Bathara Guru ngestakaken dawuh kula Hyang Pukulun ngati-ati aja kaya bocah
Subang Iwang Aruna katinetraning agara posabdaning kukila ringkanigara saketer lir wuwusing pini pancapa betoking ngayambana lho Kakang Trada punapi iki ana buta Gandharwa gedhe sak gunung anakan munggah wah rekencong warudayang lho niki di guru Kang Raka pun matur tumindak ingkang boten leres menika bebayani ae kula ora melu-melu iki ah buta semono gedene kita iku wani munggah ana ing Mercapot ana ing Suralaya kita iku buta saka tiyang sapa kang dadi parapmu wah pukulun mila kula tedhaon rekayangan badhe nyuwun tedha awit kula sampun pinten-pinten dinten boten nedha Iwang Pukulun lah Ung Swarsana Kakang Rada Kadipa lek buta semone gedene njaluk mangan boras di guru monggo kula semanggaken Kadipara ngeten mawon dipun dawuhi nengko wonten perpat panasan mangke dipun sukani tedha sakwontenipun buta wonten paring dawuh yen kowe kepengin memangan ulun ora bakal cidra tunggu ana repat kepanar tak cekeli ngendikane Iwang Pukulun nganti cidra apa kelakon kayangan tak jomblang ora nganti gantalan suwe tunggu wah nyuwun pamit lho tenggo wonten repat
prayitna samuriris eka bale titiyani gandayani Lamprong adiku Kang Mas Werkudara kados pundi jebul kaki lemu ana kene Kakang Semar wonten mriki Ndara Werkudara Ndara kembar lan Ndara Janaka kok saged bendara kula dumugi wonten papan menika larae kados pundi wah aku mung ngetutke Jlamprong adikku mau pukulun Bathara Narada ndhawuhi Janaka supaya ngadhep ana kayangan nanging dumadakan kados dene mlebet wonten bale marpucu pundha nanging kasunyatanipun sampun kae cah cilik-cilik kembar ya melu kaki Semar iki kaki Semar iki nanti ta iki Mar aku nang kene wae ya Mar nang kene wae Gong ora kemanan gon susukan wis kene kene wae sing butuh wae ngono rada anget iki kowe iki do mudeng ora dodong apa ora nek arep ngerti iki ana jroning kawah wah mulakno anget ora apa-apa ya Deng alah mumpung nang kawah iki gudhek-gudhekku tak celupne kan mari bang ra reka-reka wah sujumono Semar ana kene pun mboten sah pun mboten napa-napa iya sujune mawon tuwekane wis tekan kene luwih dhisik senajan to kaya ngapa aku tak wawancara karo ora bakal pangling Bathara Sri kok nang kene Dewi Sri karo sedana inggih Rama Semar kula dipun dawuhi mapan sedana ya inggih Rama Semar iki sing marahe mula kahanan ana mercapada ora tentrem sapa kae muli-muli hae pancen kaya ngene iki mula dot tanem tuwuh ora dadi Dewi Sri harus sedana nang kene wis ora apa-apa ning tak suwun Dewi Sri karo sedana aja kesuwen kene mesakno ben yen to aku karo bendaraku Pandhawa sawetara ben nang kene Dewi Sri Rama Semar kados pundi aja kesuwen nang kene kowe bali yo yen mekaten kula nyuwun pamit rikala semanten Dewi Sri lan sedana ingkang sampun nampi dawuh saking Semar Badranaya sigra minggah mijil saking kawah Candra Dimuka minggahing ngawiyat jumegluk pindha Gundala Sasra manjing wonten trataing negari Ngamarta Satemah mahanani murah bukum lah sandang
keplok ing para kawula. Dewi Sri wis kondur, Dewi Sri kondur. Syukur kaki lemu kepiye banjur aku sak adi-adi wis karepen yen ana kedadean apa kemawon Ndara Werkudara namung tutwuri lampah kula nyuwun ngapunten iya kaki lemu rikala semono ingkang bertek-bertek saking katebyan kang pukulun Bathara Kru Kakang Semar aku njaluk bantu Kakang Kakang Semar aku njaluk bantu pepadang ana ing kaya kepiye papanmu ki ora ana kene jarene adikku Bathara Guru nglungguhe kok gelget ana kawahe karepmu piye ora perlu ulun banjur ngayawara marang Kakang Semar amung ulun mung pasrah kaluputan Kakang wis saukur nek njaluk ngapura nek wong salah kuwi kowe arep nyernake bendaraku ya ora ayo ngaku aku amung nuruti hartaning Bathara mula-mula kuwi aja gampang manut anak dididik anak anane wong tuwa bapa kepradah kuwi ning ndelok-ndelok nek wong tuwa duwe anak kok kurang ajar wis ana sing menehi pengadilan aja kur melu-melu tanggung jawabmu kuwi nyekel panguwasaning kayangan kok bola-bali arep ngrasani patine momonganku iya Kakang Semar aku njaluk pangapura nek ngasi lelakon iki tak aturke iwang pukulun padha apa radu kok ampun Kakang Semar ulun wis tobat yen guru wis tobat arep kepiye arep pilih saiki aku njaluk tulung pepadang ing kayangan ana buta kang padha ana buta kene iki mung ana buta wae ra iso ngundurake gemes aku ket biyen wis tak kandhani cekelen kayangan aku tak trima ngontrak aku tak trima nang Mercapada jebul kaya ngene aja bali meneh janji tok baleni kepresan iwang blong dadi ampun Kakang yen pancen ngono wis cekel kayangan sing apik tak urusane Bro njaluk pamit Kakang Semar Gus puril kula Gus
Wiwisaya sindung riwut prawara rupa mawa sindung yen lumaku wah apa iki pepintaning dewa janjene aku ngrepat kepanasan aku kon mangan sapa wae kan tumeka kesenajan aku ya kudu mangan sapa wae wah yen pengono pancen kowe pangan ku tadah wah bareng mati aku wah aku yo kon mapan ngendi nek ngene iki barongan nang kene kowe buta ngendi iki sapa ampun iki sapa wong tuwa iki kok bodho ayo tunggal dene iki pamer deme iso gedhe kaya ngono wah iki sapa iki celek wah ra urus ayo panganan nek kowe delok panganan wah malah tawa iki ayo bali nang ngendi iki gelem salen ora wah salen kok kuwi oh dikira aku ora ngerti kowe ora gelem salen bojomu telu tak gawa Kakang Semar ayo sisan Kakang Semar ora pangling apa ora
pom ning nang wah bungae Semar ngapa kok awake nang kene wae wis delone Kakang Semar ana kene Kakang Semar ana kene pun kula sampun ngertos menika pokalipun adiku Bathara Guru wis tak kandhani iya aturake gunging panuwun Kakang Semar ngeten sakniki jenengan kekalih kondur niki kula mengke tak nyusul amargi tasih wonten reretuning menawi mekaten nyuwun pamit Kakang sing ngatos-atos Dara mriki anglir bawana ingkang sinungwati gawe gelang wah kaki lemu kepiye wah Ndara Werkudara ampun melu kondurin niki wonten repat kepanasan wonten sing isih ngayawara nuruti adaning kansa nyuwun tulung disingkirke aja melu-melu tak pangkling satya gagah sapa jenengmu aku naraku Werkudara sapa kuwi Rama Dewa ayo mumpung nang kene Pandhawa tugel guru lakon iso duak tungkak waduh wah
wadyabalane ratu kemung saking kae. Wah, yen ora tak sapu barat ora bakal bali. Sapu barat bali ana papane dhewe.